yang tete kalono kalayatan takut maringkut ringkut ngisi siung mijil prabowo ladalah Raden ana satra wujude bagus melang-melang dadane kaya lintang pandrina sapa kowe Raden kowe takon karo aku satra pringgondani Gatotkaca ana barungan siswane Rama Penemban Durna aku Kalanjaya kowe didya Kalanjaya iya didhawuhi supaya mbalekke kowe aja melu-melu kowe aja melu-melu mundur ora gelem mundur kelakon potol ndasmu oh lena pangindahmu cedak tubruk adoh untali jadung dadi pandan candak kelakon tak cokot kokop getemu saurunga kowe Raden yang wunging gadung malengkung ora muni niki hei Bolo Kamel aja merem yo Oh
Menungsa mawa sisik sapa kowe? Jangkar bumi aku Raden Antarja ya Raden Naga Bagindo. Oh, jebul kowe wong Purworejo. Antarja kok wong Purworejo. Jenengku Ditya Kalantaka. Aku Kalantaka. Ora takon ya wis. Kukut gawa mulih. Endi Dewi Kunthi Nalibrata sembur mlonyoh kuandhamu. Hai. Hai. Surta. Aku Kalanjaya Antarja belani Kunthi Nalibrata kelakon gaglak limpamu saurunga kowe. Ayo. Hey. Ah. Hey, hey. Ah. Hey. Ha. Hey. Ah. Ayo. Aja minggat. Hey. Bungke Satrunggar boji aku sencaki. Satrunggar boji aku sencaki jenenge mung paidi wae kok umuk. Yen kowe kepengin tutuk momong anak bojo mundur. Mundur sencaki yen wis dadi kondo cokot tunggal golmu. Ha! Hey! Hey! Bos! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Waduh cilaka. Antasena graurit haning jagat pegat sedeng katon maltu Antasena mlayu-mlayu ngalor kepethuk karo mungsuh, mlayu ngidul kepethuk karo Siwa Nerpati. Ora wurunga mesti aku dibondo. Saiki api-api angaten wa yen panjenengan kok tega haraning Kakang Gatut, Kakang Antarja paman Sencaki kabeh katriwandan tegese ora kecunggah mungsuh buta sarayan saka Ngastina, Kalanjaya lan Kalantaka. Ewa semono yen Siwa Nerpati kok arep tega ngunjara karo kadang-kadangku sisan gawe Antasena aku njaluk dirangket wa. Karna linganira Sidik Purnama mancat jajanira. Antasena piye wa kowe aja kaduk ati kajroning penampa. Tekakoning papan kene ora arep kok ngrangket kowe lan kadang-kadangmu kabeh, nanging aku mbelani Kanjeng Ibu Kunthi Nalibrata. Wah kok rada manyes temen dadaku iki ora kaya mau. Nek mau Wasumelang saiki kok rada panggah, rada tatak. Terus piye wa?
Malah teka ning papan kene aku arep mbelani nglawan yoga-yogaku kabeh. Gathukaca Antarjantasena lan Sencaki sing wis ngawat-awati Ibu Kunti Nalibrata. Aku ngaturke panuwun sing tanpa upama ngger. Dadi yen ngono keterangane Siwa Nerpati Basukarna ora arep ngrangket karo aku sakadang. Aku arep bela kowe. Aduh matur nuwun wa. Diundhamana dening Yayi Prabu Duryudana ing Astina. Punawa aku kebrongos kebranang rasane ngatiku jalaran Paman Durna duweni murid Kala Jaya Kalantaka. Kuwi arep marawasa Ibu Kunti Nalibrata, mongko kuwi ibuku. Kuwi ingkang nglairke Nerpati Basukarna. Terus keterangane aja melu-melu. Dudu bayi wingi sore mungsuhe buta loro ning mungsuhe Nerpati Basukarna nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Hey! Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ladalah. Oh, sandang penganggone kowe ratu. Wujude bagus mranyak pasemone ning kok kementhus nyaglane alun-alun sapa kowe sinuwun. Nalendra ngawangga Nerpati Basukarna Bismantaka Arkaputra. Kowe muridé Paman Durna? Iya, aku Kalantaka. Aku Kalantaka. Kowe ngepok koncane Ibu Kunti Nalibrata mungsuhe Basukarna. Gaglak limpahmu kowe sinuwun. Canda. Ayo ngantemo buta. Halo Yung. Apa wae ora mari-mari.
Hela. Ho. Her. Mati semua. Jerbabah depani lemah dedya kalon taka siswanipun sang tapa penemban Durna nadan gumlethak tumekaning ngantaka mulat saking katebian ingkang ngraka nenggih dedya Kalanjaya kocapa buta mati dilumpati dadi urip. Aduh adikku nih, tangi yo, oh hai, yeay, hey, ah, yeay, ah, Bruno, ah, hey, hey, Bruno, ah, hey, Jorge, ah, hey, hey. Aku mau mati dilumpati kowe dadi urip. Saiki kok malah kowe gentenan sing mati Kakang, saya suwe saya ampek, saya ilang, saya abot. Oh, Kakang Kalanjaya kowe tangi tak lumpati tangi yo kowe Kang. Hey! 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 Putra Pandhawa tata ganti wisaya Indra